Masyarakat kuwi wis apal kelaman awake dhewe tur tidak mau pindah ke lain hati. Oh, ngono ah. Kaya dene penjane Bapak Kepala Desa utawa Pak Lurah ana ing Pule Pak Anton utawa Mas Anton. Oh, ngono ah uga Ketua BBD serta jajarannya ya perangkating desa sumrambahe kabeh para warga masyarakat anggone nemtokake wayangan ana ing taun 2020 iki kabeh menggunakan musyawarah untuk mencapai mufakat. Oh, ngono ya. Dimusyawarahke aja nganti ana sing dirugèkke, wekasane mengerucut bahwasanya tetep tahun ini awake dhewe kang tinimbalan marak sowan jane arep dilaksanani ana ing awal Agustus kae no. Oh, ngono ah. Ya ah. Merga durung panen wekasane diundur ana ing sasi September. Oh ya, ngestoke dawuh heeh. Acara bersih desa iki ya heeh, pancen ya kaya ngono. Dadi kaya ngene iki mujudake satu kesatuan tumraping para warga masyarakat lan perangkating desa lan lembaga desa. Awake dhewe kang tinuding kanggo srana menghibur kabeh para warga masyarakat sing wiwit taun wingi-wingi nuwun sewu awake dhewe sing marak sowan ana ing Pule kene taun iki luar biasa. Oh, ngono. Luar biasane perkara apa? Sing kepareng rawuh bengi iki beda karo taun-taun kepungkur. Bengi iki sing rawuh nganti mbludak, nganti ora apa jenenge kuwi sedeng ora muat papan panggonane kanggo srana ngadahi para-para pandemen-pandemen budaya sing kepareng rawuh ana ing Pule kene. Oh, ngono ora muat ya nganti ana. Iya, nganti kaya ngono kene. Ya, heeh. Iki membuktikan bahwasanya ana ing Pule kene lan kiwa tengene adalah penggemar wayang kulit sejati ditunggoni, dirungokne, digatekke pagelaran wayang kulit kanthi lenggah kang kaya mangkono duduk sama rendah berdiri sama tinggi untuk nguri-nguri budaya Jawa. Mula Pule setiap tahun tetap menggelar wayang kulit didukung kabeh para warga masyarakat. Mula tepuk tangan buat warga Pule yang hebat ini no. Oh. Kaya ngono ya heeh. Ini tanpa kerjasama, tanpa manunggal ing antarane para warga masyarakat lan perangkating desa uga lembaga desa pini sepuh adi sepuh tangeh bisane kelakon wayangan sing kaya ngene iki merga Pak Lurah tidak bisa berjalan sendiri tanpa didukung oleh semua masyarakat. Oh, ngono ya. Iya ya ya. Heeh, iki lho sing kena nggih contoh, kena nggih patuladan. Ya, ndek wingi durung suwe no, tak critani iki kejadian temenanan. Ana wewengkon utawa daerah Klaten kuwi eneng wayang rusuh no penontone. Heeh. Penonton iki ra patek enek, ning ana sing nggawa gaman, ana sing nggawa gladi lan sapanunggalane mbubarke wayangan. Ning nek eneng Pule utamane ana Madiun tetep menjaga kondisif, keamanan, ketentraman. Mula iki disadari bahwasanya warga masyarakat kene sangat menjunjung tinggi persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan lagi untuk masyarakat Madiun dan Pule. Oh, ngono heeh. Monggo kene iki Madiun iki diarani kota pesilat ngono kae ning nyatane iso guyub, iso rukun, iso ngajeni kelawan budaya. Heeh, pomo aku sing dalang iso stres, Nduk. Ting bungok ngono ndek iki aku krungu lan delok ana ing TikTok. Oh, ngono heeh. Wis kewan sak kebun binatang metu kabeh wisan. Oh, ngono heeh. Lha nek kene adem ayem. Walaupun bagaimana sing nonton pirang-pirang akeh kaya ngene tetep menjunjung tinggi sing diarani nguri-nguri lan ngurip-ngurip kelawan budaya Jawa utamane wayang kulit. Mula ora enek kok penonton ting brengok ting cruwit ki ora enek kabeh gatekke lek rame keplok lucu ya guyu. Oh, ngono heeh. Ki ngajeni tenan heeh, ngajeni temenanan. Oh, iya iya ya. Aku nuwun sewu tau bola-bali tak critakne. Eneng penonton wayang ki brutal tenan no. Apa ya? Heeh, daerah Etan kono ra tak perlu tak omongke ndak tersinggung kuwi wis terjadi. Oh, ngono ah. Ngopo mbok menawa dalang sak donya ki sing nglakoni ya mung aku tok. Ngopo? Apa enek rokoke dalang entek dicolong penonton iki lek aku apa enek?
Kuwi tenan seksine kanca-kanca. Lah, kok sik to, lek nyolong rokokmu ki ning endi? Lah, kok mburi kelir lah bolong. Lah sebelah kene rokokku tak dokok sebelah kanan kene. Lah tak tinggalnya ke wayang ngene. Kono ki tangane mak telolor no njukuk rokokku 5 entek 5 pak. Oh. 5 pak entek, heeh. Biasane lak 5 pak. Oh, lek ngekeki panitia, heeh. Khusus pule iki lek ngekeki mong 2 pak tok. Dadi ora apa-apa. Wis dikeki wis matur nuwun lah ya. Nganti ilang kaya ngono ya. Heeh, terus aku bengok ning panitia. Pak panitia, rokok kula ilang dicolong penonton. Ditukokne neh 2 pak no. Heeh. Tak tinggal omong ngene iki ilang neh. Saking trauma karo wong tukang nyolong rokok. Ngisor debok meni tak siapi graji meni tak siapi. Dadi oh, ngono. Nglenek wong nyolong rokok sak wae-wae tak graji tangane. Lah ya. Iya iya iya. Heeh. Pancen kaya ngono. Iki lho Nduk sing diarani marem-mareming ati iki nek eneng pagelaran wayang kaya ngene iki sing pareng rawuh pirang-pirang kaya ngene iki sing nanggap ya marem urung para bakul-bakul iki bengi tumplak blah pedagang kaki lima padha mengais rejeki. Dadi anggone masyarakat ana ing pule kuwi nanggap wayang juga berbagi rejeki kepada pedagang-pedagang kaki lima. Uga konten kreator padha menyiarkan pada malam hari ini juga entuk dolar utawa entuk rejeki. Oh, ngono ya. Iya ya ya heeh. Mula dibebasne karo panitia boleh untuk merekam utawa menyiarkan secara langsung waton nggone rada minggir aja nutupi penonton. Oh, ngono ya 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 ya. Iki siaran langsung pirang-pirang ya. Iki channel Dwi Jolaras Indonesia sudah mencapai 2000 pasang mata. Kuwi penonton sakmono kae lek diparakne rene wis ora muat tenan nggone no. Oh, ngono ya. Iya ya heeh, bakule walah ki mau jan aku dilapori karo Pak Yatno panitiane. Pak Arif, Pak BPD, ya. Mas Anton, kepala desane, wah dalu niki luar biasa Mas Kangko niku sing dodol, sing mengais rezeki pirang-pirang. Oh, ngono. Ya ya ya. Aku jane duwe teknis iki jane rahasia. Nek ora kanggo wong pule aku jane moh ngetokke. Rahasia apa? Dodol apa-apa gendang entek dagangane laris dagangane aku duwe resepe. Resepe, heeh. Gandeng aku tresno karo masyarakat pule. Dodol apa wae to. Iku bakal cepet entek dagangane kuwi ana syarate. Syarate apa? Kudu gelem poso 7 Senin, 7 Kemis. Dodol apa wae. Heeh. Ki men dicatet. Oh, ora entuk pedhot lho, Nduk. 7 Senin, 7 Kemis kuwi ora entuk pedhot. Lah, nalika ngeler dagangan kuwi ngedruk lemah ping 3 karo maca bismillahirrahmanirrahim disambung karo mantra Jawa. Semar dasar gareng eneng petruk celuk-celuk sing dodol Sri Kandi sing nukoni Janaka kuwi angger kulaan 1000 lek ngedol 500-an cepet entek Nduk dadi kuwi ngejak kere lah nek perkara rezeki kan wis enek sing ngatur dhewe to no wah ngono patone dhewe gelem ndedonga lan nyuwun marang purbane Gusti Allah Subhanahu wa taala iya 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 ya ngesokke dawuh iki intine bersih desa kebersamaan warga masyarakat lan mumpung durung adoh saka bulan Agustus uga pengetan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Oh, ngono nyewu ngiras ijing utawa sambil menyelam minum air bersih desa, sedekah desa uga nganakake pengetan utawa PHBN peringatan Hari Besar Nasional HUTRI yang ke-80 tahun. Kuwi sing diajak para warga masyarakat kanthi gelaring pakeliran wayang kulit ing bengi iki. Oh, ngono ya. Ngestoke dawuh. Yo nanjake kabeh para waranggana. Ngono nak? Ya, ki ana 7. Ya. Uga ucapan terima kasih kepada semua yang telah hadir pada malam hari ini, tertamtu bae saka Muspika Kecamatan Sawahan. Oh, ngono Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Endan Ramil serta jajarannya uga kepala desa se-Kecamatan Sawahan. Ya, kepareng do rawuh lenggah kanthi jenak hampir sani pagelaran lakone sing njaluk kuwi Pak Ketua BPD utawa Mas Arif. Oh, jane arep gondo mono luweng. Oh, ngono gandeng gondo mono luweng ki Baladewa ki metune dilu tur ngono ritek kalah. Oh. Mula diganti, mengke pripun carane golek lakon sing Baladewa nganti isuk menang. Oh, kuwi Pak Arif. Heeh. Dadi lek metu dilu tok ora marem. Bu Arif ya ngono lek Pak Arif metu dilu tok ora marem, Nduk. Dadi
Oh, kudu metu. Ah, mula ki mau ket sore kok krasana wis metu. Wah, nganti dadi ratu ana ing negara Mandura lan dadi jagone para dewa. Heeh, pancen ya kaya ngono. Rada akeh ya lakone. Heeh. Ngesoke dawuh. Heeh, ya. Ki gandeng suasanane uga suasana bersih desa juga PHBN peringatan Hari Besar Nasional. Aku nyuwun lagune utawa larase pelok barang. Oh, pelok barang. Heeh, ya. Coba men diaturke kanca-kanca. Heeh, gugur gunung dibajeke kelawan lagu 17 Agustus. Wah, ya ya. Ngestoke dawuh kanca-kanca komplit. Komplit plit iki ra nek sing pamit. Ya ya. Nganti turah-turah nggon, anu turah-turah dapukan. Oh, ngono ya ya. Terima kasih teman-teman. Ya Tidak mengenal lelah setiap malam kita berkeliling seluruh kota-kota. Ya esok prai. Ya kena nggo nglumpukne kekuatan meneh. Kanca-kanca ki kaya dene wis kesel-keselo. Ngantuk-ngantuk. Sing penting gen kanca-kanca yoga ki tetep semangat. Kopine aja nganti telat. Oh. Ngono Oh ya ya. Maka para kanca pun aturaken saking Buka Bonang. Oh, Buka Bonang. Gugur gunung dibacutke lagu 17 Agustus. Yuk para kanca, yuk dados. Lagu 17 Agustus.
Tuh. Lagon sing wigati diaturke sik jumbuh kelawan kersane para panitia ya lan panjenengane Bapak Kepala Desa Pak Anton ya ora keri ketua BPD ya lan lembaga desa ya uga para pinisepuh adi sepuh secara keseluruhan warga masyarakat oneng pule. Oh, ngono ya ngesoke dawuh. Kowe rene wis ping pira? Sing apal malah panitia no. Pak Yatno malah wis apal awake dhewe sowan rene ping pira? Oh, ngono Biyen iki ya akeh sing dalang-dalang sing sowan ana pule. Wit nama kuno kene iki setiap tahun wayangan no. Oh, ngono Nek ora kleru biyen kuwi sing kerep ditimbali rene kuwi dulurku sing wis ana kasuwargan jati. Saka Nganjuk panjenengane Mas Joko Suwani. Oh, saka Nganjuk iya. Terus dibacoke kelawan Mas Bowo saka Seragen, terus Mas Adit. Terus 5 tahun ini awake dhewe kang tinimbalan dipercaya kelawan para warga masyarakat ana ing Pule. Terima kasih. Oh, ngono. Sik yo aku tak takon. Takon apa? Jare nek dalang dhisik kuwi nek ditanggap suatu tempat kuwi berurutan utawa beruntun tanpa dileti genep ping 9 kuwi ping 10 gratis. Iya, dhisik ngono kuwi no. Dalang dhisik iki ngono kuwi. Dadi ditanggap sanggon kuwi setiap tahun kuwi ping 9, ping 10 gratis. Ya, mula aku ora ujar, ora kaul. Nek pancen masyarakat kene ngersakne awake dhewe terus ya toh tanpa dileti, tanpa ganti dalang setiap tahun awake dhewe sowan mrene. Kingko nek wis genep ping 100 lah umurmu ki pira? Kok sik ngene. Tak genahne ya. Nek dalang dhisik kuwi nuwun sewu ora dibayar dhuwit no. Apa ya? Iya. Dhisik ki mung dibayar beras, gula lan sak panunggalane. Oh, ngono Lek saiki ngono ya. Jamane wis beda. Oh, delok ento anggotaku enek wong 50 lho. Oh, ngono. Ya. Ya sing penting tetep serawung nglawan para warga masyarakat ana kene. Heeh, Slendro Songo. Ya tetep serawung lan tetep ngraketake ing silaturahmi utawa paseduluran. Tetep bisa tetep gandeng ing antarane awake dhewe. Heeh. Mula kang saka kuwi gandeng iki pancen ya ngendikane Pak Lurah ki mau ora eneng nggo bintang tamu. Jane ya pengin ngramuke bintang tamu ning anggarane ora ana ya wis anane awake dhewe kelawan kanca waranggana kelawan para wiyaga ya no. Oh ngono ya ora dadi baya pengopo. Mosok kalah karo Pule ndek ngenane. Ngopo? Pule iso nekakne Niken Salindri. Sing ngomong sapa? Tak tuwapuke lambene. Lah Niken Salindri kae nyusul kok. Wah ngono nyusul karo bapake. Bar tanggapan ning Gelung Ngawi terus ngerti nek awake dhewe pentas ana ing Klumpit. Ya. Oh, Klumpit. Terus ngepreng karo mboke. Oh, ngono Bu Dewi Kurniawati. Bekasane nyusul temenanan ana ing Klumpit winginane kae. Ya, nanggap apa pira ya, Yung? Lah iya. Ya, ya ngesoke dawuh. Ndonga bebarengan. Wekasane kangge srana warga masyarakat sing wis guyub rukun, manunggal cipta rasa budi kelawan karsa. Kanthi anane bersih desa utawa sedekah bumi utawa rasulan muga-muga dadi jalaran berkahing Gusti Allah diparingke kelawan para warga masyarakat wonten ing Pule satemah Pule dadi desa ingkang baldatun tuyih batun warupun gopur gemah ripah loh jinawi kerta tata raharja murah sandang kang satopangan adoh saka bencana alam
didawake umure sedaya mawon disehatke awake kang sarta dilancarke rejekine slamet donyane slamet akhirate Allahumma Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Buduwi, Prima, Wiwi Ernawati, Mbak Reno Cungbe, Jumeneng. Bablas rukun Islam. Ya. Toto 68, terima kasih. Duwite sehat awake Duh Pak tanduk nduk ya
Iki anu no, apa? Sing kepareng ngrawuh ya sapa bae? Yang jelas Pak Camat. Oh, ngono engko diaturi tindak panggung ya. Iki kepala desa ana ing Lebak, ya Mbak Kur, ya Cabean, Karung, ya ya. Ya kepareng ngrawuh. Heeh, ki mau BPD ya nyuwun lagon Banyuwangenan, ya heeh. Monggo Pak Camat, ya heeh. Menika daulat saking panitia, ya. Panjenengane Bapak Camat ing Sawahan kepareng dipun aturi tindak wonten ing pepanggungan. Oh, ngono ya. Supaya paring dawuh ora ketang seklimah rong klimah, saya-saya nek gelem nyekar utawa nembang. Oh, ngono. Ya. Diaturi munggah panggung ya. Ayo disupati. Panas-panas mlaku. Ah. Monggo Pak Camat ngaturan tindak panggung. Sugeng dalu Bapak Camat Sawahan. Nggih. Sugeng dalu. Nggih. Ngaturaken sugeng rawuh wonten ing Desa Pule nggih, Pak. Nggih. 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 Monggo sasana sawanci kula aturaken dhumateng panjenengan Pak Camat menika kangge menyapa warga masyarakat ingkang sampun kepareng rawuh kathah sanget. Menika ingkang rawuh. Monggo, Pak. Anu nuwun sewu kecamatan Sawane ku duwe latar jembar mboten, Pak? Kuwi namung takon tok. Gadah bocange. Oh, gadah. Kalau ben Mbah Lurah niku pun janji. Nggih, janji pripun? Perjanjian masa bakti kepala desa akan ada tambahan 2 tahun. 2 tahun nggih. Nah, pas wandi niku rata masa niku perpanjangan ayo nangkep bayang kecamatan. Tunggu dugi saniki dereng kelakon-kelakon. Mungkin jenengan kadena. Lah nggih. Lurah-lurah kon urunan ngoten, wah gayeng mesti. Nggih.
Masalahnya napa, Pak? Nek mboten wayangan kecamatan ini mboten wayangan rugi, Pak. Sing rugi kula mboten ditanggap masalahnya. Guyon mawon, Pak. Monggo paring dawuh napa, Pak? Nah, ingkang parang rawuh sinten kemawon niki wau panjenengan dipun dherekaken sinten? Nah. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang saya hormati dan saya muliakan sesepuh pensepuh Haji Sepuh warga masyarakat Desa Pule. Yang saya hormati jajaran Forko Pincam, ada Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek beserta jajaran. Yang saya hormati seluruh kepala desa di wilayah Kecamatan Sawahan, terutama Mbah Kades Pule. Dan yang saya cintai, yang saya banggakan seluruh warga masyarakat Kecamatan Sawahan, khususnya warga masyarakat Desa Pule. Marilah kita panjatkan rasa syukur kepada Allah SWT di mana pada malam hari ini, detik hari ini kita semua, pulau sedoyo, pulau panjenengan sedoyo masih diberikan nikmat hidayah karunia banyak sekali dari Allah. Sehingga malam hari ini bisa melaksanakan kegiatan bersih desa di Desa Pule dan juga semuanya guyub rukun menyaksikan wayang kulit, ikut menikmati hiburan. Semua masih kelihatan semangat dan sehat-sehat doyong ya. Ini adalah nikmat dari Allah yang patut kita syukuri. Semoga kita syukuri dan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat serta salam selalu kita curahkan pada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua nanti mendapat syafaatnya di yaumul qiyamah. Amin. Amin. Bapak Ibu para hadirin semuanya, pertama kami sampaikan terima kasih kepada Mbah Pule beserta jajaran perangkat dan seluruh warga masyarakat Desa Pule hari ini telah melaksanakan atau nguri-nguri adat budaya yaitu bersih desa, di mana bersih desa ini adalah merupakan ungkapan rasa syukur kita kepada Allah SWT. Semoga apa yang diberikan oleh Allah selama setahun kemarin memberikan berkah bagi seluruh warga masyarakat Desa Pule khususnya dan seluruh warga masyarakat Kecamatan Sawahan umumnya. Seperti kita ketahui bahwa kegiatan bersih desa ini juga selain ungkapan rasa syukur juga nguri-nguri budaya bangsa kita, nguri-nguri budaya leluhur-leluhur kita. Semoga dengan bersih desa ini masyarakat Desa Pule semakin sejahtera. Amin. Dijauhkan dari balak bilahi, didekatkan pada ridho Allah. Dan nanti ke depan semoga warga masyarakat Pule rezekinya tambah banyak. Karena apa? Karena malam hari ini, kegiatan hari ini di Desa Pule ini ternyata disengkuyung semua warga masyarakat Desa Pule. Mbak Lurah tentu tidak bisa membiayai sendiri, pemerintah desa tidak bisa membiayai sendiri, dan ini tentu kerjasama dari panjenengan karena panjenengan ingin guyub rukun, rasa persatuan panjenengan di Desa Pule ini terjaga. Ya, jadi untuk niki kegiatan malam hari ini ya, untuk menghadirkan hiburan dengan dalang Wijo Kangko, panjenengan rela urunan biar terhibur malam hari ini. Semoga malam hari ini panjenengan sedaya terhibur. Kalau sudah terhibur berarti tumbuh semangat baru. Besok mulai kerja giat, ya, semangat, dan semoga selalu mendapatkan berkah dari Allah SWT. Amin. Juga
saya tadi kagum Bujange. Dalam pripun, Pak? Ya kemarin waktu saya datang ke sini yang tahun kemarin itu mobil bisa masuk Iya. sampai masjid. Ya ini tidak bisa. Sampai Taman Wule sudah di stop. Nggih, nggih. Pak Camat nyuwun ngapunten. Pentone kuatah, bakule kathah. Mboten saged mlebet mobile ya wis tak parkire Nggih, ten Taman Wule. Padahal Taman Wule ki mriki tobe. nggih. Tobe. Juga ternyata betul pentonnya beludak Bujange. Nggih, nggih. Bahkan bukan dari warga Indonesia tok. Loh, Warga Belanda juga ada. kok warga Belanda wonten? Dia ada lah nih kok, duduk di teras. Oh, Jauh-jauh datang dari Belanda ingin menyaksikan wayang kulit. terima kasih. Iya. Good night, Mister. Ya jenenge Mister Ambeien. Tuh ngawur. Dari jauh-jauh dari Belanda ingin menyaksikan wayang kulit. Oh, ya. Itu anu bisa bahasa Indonesia, Pak, beliaunya. Bisa, sedikit Oh. bisa. Iya, iya. Tadi begitu saya ajak masuk, duduk di teras, wah serius. Dan gue poyo Jawa, basa Jawa. Ternyata menikmati, Iya. bukan tidak tahu bahasanya, tapi beliaunya menikmati. Oh. Nanti monggo ditanya saja, bahasa Indonesia bisa sedikit-sedikit tapi. Oh iya, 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 siap, siap, siap. Selamat menikmati wayang kulit Pak Friend. Ya. Pak. Ini masih ponakan dengan saya Pak. Oh, Mister Friend. Iya, Mr. Friend. Oh, yes, nek no. Dan malam hari ini Pak istimewa. Istimewa. Penontonnya bukan hanya dari wilayah Madiun, tapi dari luar negeri. Wong Moncoprojo luar negeri cinta dengan budaya. Mula tepuk tangan buat Mas Friend, luar biasa. Semoga nanti Pak Friend anggap sendiri Pak Duwijo Kangko di Pilangenteng sana ya, Pak Friend ya. Oh, Ya. Oke, saya kira itu ya. Bapak Ibu yang bisa kami sampaikan, ada kurungnya kami mohon maaf. Akhir kalau Bapak Topik Baletaya, selamat menikmati hiburan. Semoga panjenengan semua bisa terhibur dan fresh. Siap. Bapak Topik Baletaya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mboten kersa nembang Pak Soleh. Request napa? Lagu mawon, nggih. Oh, napa? Bukit Berbunga. Wah, lah iki. Wah, iki. Ya, nek anu ki Bukit Berbunga ra iso cacah, isone Bukit Berbulu. Terima kasih, terima kasih. Ya. Diutamakan permintaan dari BPD, Pak Arif ki lek nembung aku ket sore mau. Kaya mengki Banyuwangenan Mas Kangko. Wah, nggih, siap, siap, siap nggih, kula aturaken. Oh, ngono. Yo, tak aturi jumeneng sapa? Loro-loro nduk sindene. Ya. Sapa? Mbak Retno Cungpe karo Mbak Okvalika saka ing Sidoarjo. Ayo. Dua ya, ayo. Ayo Mbak Retno karo Mbak Okwa. Oh, ngono. Padha cantike, padha ayune. Oh, ngono. Diaturi jumeneng ya. Disupati yo. Ya. Mari berdiri, yo. Yo. Pasinden loro iki primadonane Dwija Laras Indonesia. Padha-padha ayune, padha-padha cantike, padha-padha dekike. Lek Okwa kuwi dekike sing sebelah kanan kuwi nggon janggut, nek Mbak Retno Cungpe iki dekike nggon bokong, dadi ra ketok. Iya. Selamat malam Mbak Okvalisa. Nggih, selamat malam. Sugeng dalu. Masih sehat, masih semangat?
Masih dong, Pak. Oke, siap. Siap. Nah, ini masih perawan bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang sebelah kanan ini. Jadi setelah lulus kuliah di jurusan Tari ISI Surakarta, mengembangkan bakat juga tidak hanya menari, tapi olah swara utawa olah voka melu sinden dadi warangganane Dwija Laras Indonesia. Oh, ngono ah. Mbak Kuparica, masih gadis dari Sidoarjo. Oh, ngono ah. Lah lek sebelahe Mbak Retno Cungpe wis saka Purwodadi. Oh, jek perawan SMP lho. Wah, sekolah menengah pertama. Sampun manak pindho. Ya. Mbak Retno Cungpe, selamat malam Sugeng Dalu. Malam. Wah, omongannya cendak-cendak lho iki. Nesu, Pak. Nesu, kenapa kok nesu? Wis tak elem cantik lho. Ora nek wong ngelem elek anu, apa jenenge ngelokne elek lho. Kowe kok payo tak omongke cantik, awakmu ya cantik. Kenapa kamu masih marah? Dekek ning bokonge apa? Udun, Pak. Kamu malam hari ini juga disusul wan beratmu lho Mbak Retno Cungpe. Sopo? Dari Pilang Kenceng menjane Mbah Pir karo Pak Joko. Pilang Kenceng juga hadir. Mbah Pir sing pundi to? Lah, bapake Mas Nopek Nopian kuwi lho sing tau nanggep awake dhewe nggih mben. Mosok lali? Oh. Nggih, Mbah Pir. Ah. Suwe ra nyawer ya lali. Lali. Itu juga hadir dari Belanda, Mr. Friend juga hadir. Yes. Oh, It's more, Mister. What is more? It's more. Man's more is more. It's more. Yes, of course. Good night. Welcome to Dwija Laras Indonesia performance, Mister. I hope you enjoy the performance of wayang kulit. kowe iso basa Inggris ya, Dong? Wah, nyepelekno ambek dedeke ra ono 2 meter ini. Biyen sering dikirim ke luar. Oh, dikirim liwat CNT. Dikirim ke luar negeri. Oh. Ning Kamboja tapi. Lah ning kono ngopo? Imigran gelap, Pak. Iya, disuguhkan lagu-lagu permintaan dari BPD. Ini minta apa Iya. jenenge kuwi Banyuwangenan dibawani komplit. Tapi nanti itu ya, Mr. Friend, Bisa I datang ke hope panggung. you sing with me. Sing with me. It's wonder, wanna sing. Kayak omong apa ta ya? Kambie. Come here. Kambie. Ya, luar biasa. Saya mau tamasya keliling-liling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berguna. Beca, tolong bawa saya duduk sendiri. Melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, tolong hati-hati. Yes. Wah, nek wis jejer karo Mr. Friend iki ketok ndekmu kowe, Cung. Lah ya. Iki menungso apa dewa? Dewa jare. Padane Betara Brahma. Good night, Mister. Halo, good night. Hello. Can you speak in Indonesia? Sedikit. Oh, sedikit. Ngomong Indonesia wae ya. Ben penontonnya mudeng ya. Kuwi Jawa, basa Indonesia kok. Jawa, Indonesia. Oh, Jawa nggak bisa. Jawa nggak bisa. Bisa. Kalau Indonesia little ya. Oh, Little body. little. Little body, you know little body? Apa kuwi? You know little body? Little world. Little body is selitek gatel kalau penuh. No. Ditanya Mister, ada kamu di Indonesia ini
atau berlibur dan sama dengan keluarga. oh berlibur bersama dengan keluarga. Oh keluarganya asli dari Dari sini ya? Madiun. Madiun. Oh, Oh, istrinya Indonesia. Istrinya Madiun, Mister. your wife? Your wife? Oh, iya iya. Istriku dari Kenongerejo. Oh, dari Kenongerejo. Ya. Wah, iki iso Iya, iya. calone iso nurunke tukang bal-balan naturalisasi iki sok bakal. Ya. Londo kok. Kalau boleh tahu Mister dari Belanda? Iya. Where you from? Belanda. Belanda ya. Oh Belanda tuh sebelah mana? Belanda itu Eropa ya? Ya. Eropa. Di sana Omong takonono, omahmu karo Indomaret ngendine ngono ta? kabupaten mana kalau boleh tahu? Ada kabupaten RT RW ada nggak di sana? Kabupaten Iya, Kabupaten Utrecht. Utrecht. Oh ada. Utrecht. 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 Utrecht is Madiun. RT pinten Pak? RT berapa? RT. Ya gak ngerti. Sing enak RT ki ngurus Indonesia kok. Di sini banyak ini mas-mas Jujolaras yang pintar berbahasa Inggris. Mereka sudah ke luar negeri semua ini. Sing fasih basa Inggris apa Caca? Inun, Inun, ayo Nun. Ayo. Takonono dites. interview dengan Ayo, dites. Ya. Kue pintar bahasa Inggris tenan apa ora? Ayo Nun, standing. Oh, sama Angel. Sama Angel. Sakit, Pak. Angel, ya. bisa bahasa Inggris, Angel? Little, Kamu little. bisa? Little. Hah? Ayo karo Berdialog ya? kowe bae. Berdialog Nun. bahasa Inggris ya? Ah, ayo Nun, bahasa Inggris. Tapi terjemahan nang kudu ora dong sing nonton. Ah, ayo Nun. Kamu apa-apa bisa. Ora apa-apa isuk mau wis semaput ora apa-apa. Sing penting wis mari. Nah, ya. Gen paham. Nah, ayo. Nah, ditanya dengan speaking English. Alah, Salim koyo pakmu wae, Salim. Sok kenal. Ditakoni apa? Ada keperluan apa di Indonesia dan bagaimana pendapat setelah melihat wayang kulit gitu? But in English. What do you do if you go to Indonesia? And what do you feel about this performing with Jolaras in Bule Madiun? It's morning. What do you Ya, feel aku nek about this sing performance? tunanetra. Saya menikmati banget dan menarik sekali ya. Yeah, it's very nice and great to see you all perform here and all the people. Ya, all the tepuk tangan. audience. Tepuk tangan semuanya. Tepuk tangan semuanya. Artinya apa sing diomongin Mr. Friendmu artinya apa Nun? Udah bahasa Indonesia ya, Pak? Lu ora sing kari kowe kowe mau. Okay. Can you speak it? Can you reply? Again? Dalam bahasa Indonesia? Ya. Oh, saya menikmati banget yang ini dan terima kasih juga terima kasih undangannya di Maslet dan di sini good, great, yeah, great, yeah, Great iki apa artinya? great baik. Oh baik, right. Right. Nek good itu berarti baik. Yo, konsone Pak. Semua baik ya. Semua baik. All Oh. all right. Dan Isinden. Singer isinden. semua Iya. Iya. bagus. Bagus ya. Mister Pernah sebelumnya pernah melihat wayang belum sebelumnya? No, enggak. Belak. Yang Your pertama first time? kali. Pertama kali. Pertama kali melihat wayangnya. Oh. Ya, sangat menarik. Ya, Iya. saya menikmati ya. Iya, siap. Ah. What you most your favorite wayang? Do you know the name? Favorite character. Favorite character? The name with the lion. This is a cange. This is a limbo. His is her name. Her name. Ya. I think it's there. This is Anom Tujuh Kangko. Very. You're my favorite. Yes no. Yes sekali. Yes. Iya. Luar biasa. Ucapno terima kasih Nun. Ucapno terima kasih untuk beliaunya yang telah mencintai budaya Indonesia. Okay, thank you for Mr. Friend and the Visualers group is Thank you for coming. speak. Yeah.
thank you about your ngeblank Pak. About your appreciate Thank you, it, appreciate. about- Appreciate. Yes. appreciate it, and your about and with your coming to here. Here. I and hope always. I hope you enjoyed. Yeah, I hope you enjoyed. And I hope you can menanggap kami. Menanggap kami is having our at your town, at your country. Pick me. Batene Mr. Brand iki jane ngomong apa? Nganu Pak, terima kasih. Ya. Saya harap Pak Friend menyukai dan nanggap kita dong. Gitu. Terima kasih untuk kehadirannya Mr. Prem di panggung Dwi Jola Indonesia dan di Desa Pule. Semoga bisa semakin mencintai budaya kita, budaya Indonesia. Kata nggih. Sudah. Terima kasih sekali, thank you very much. Thank you very much. Thank you. Semua saja tepuk tangan dulu untuk penjane Mas Preng. Terima kasih. Iya. Apresiasi yang sangat luar biasa. Bule kira mudeng nyawer ya. Heeh. Ngono kuwi Sambil jalu bule. enjane. Cakep, Wong. Ngono kuwi mau jalu enjane. Rampok. Kamu. Sudah gelem utawa wis gelem munggah panggung wis luar biasa kok. Sudah gelem. Ayo nembang saiki. Ayo. Mambiat mayong. Ayo Mbak Retno Jongwe. Gentenan. It's my friend. Oh my God, oh my way. It's mine. It's more thank you. You are repot-repot. You are repot-repot. But thank you. Thank you, Mister. I like it. Ayo. Maka Mambiat mayon heman. Mambiat mayon wah kok ngeget-ngegeti ae. Umi-umi do kaget loh bunda-bunda. Maaf ya bunda. Bunda vintage tuh. Ayo ganti Okwa. Nah. Suwe. Apa? Arep komen ta mesti? Kayak wong cikek ini apa toh? Yo nyak ngono kuwi lho, Coy. Oh berarti sebener ono Ya beda-beda. Anak- Nek ngono kuwi ya metu sak jero-jerone, Coy. Kuwi telake iki beda-beda Mbak Retno Jongwe. Oh iya. Heeh. Ya. Ya wis tutukno biomban. Dapukmu ya apa nyeluk Okwa biomban? Oh, seriuning no. Wah seuning. Ayo, Pak. Suarane agani kebalam yangan. Ayo ganti Jongbe ning nerokne kaya Okwa. Iso apa ora? Ayo. Dikai ngono to. Ya, heeh. Ora ngono lho. Nyera. Iya, lah iso aku ngono lho, Pak. Nyerang bayi Nuswan Tor
Banyuwangi apa ya kaya ngono nganggo wong jerit-jerit ngono ta, Cung? Heeh, niki jenenge ngidung lho, Pak. Oh, gitu. Kaget to, pean. Waduh. Ayo ganti. Okva. Nah. Anjay. Cakep. Aja ngono kuwi to, Mas. Apik, Nduk, apik. Apik Byongban. Matur sembahna. Byongban. Sawijining dina iki Byongban. Henji. Aku ngerasa ana sing glendot ning punukku Byongban. Ning tekemu kuwi. Kuwi kolesterol. Ya, Pak. Nyanyo wangi Ayo Retno. Lor lan kidul halas hangkar kang kaliwat liwat monggo bes balam yangan balam yangan Awas. Yuk. Aja. tanah India Gumelaring. Gumyalaring Gumyalaring Taman Sari Nuswan Tara jangan kumelar taman sari nusantara belam jangan kumelar taman sari nusantara belam jangan sama sesane wis tak ojo tak lolos wis pirang-pirang jangan turun kamu ya wis kelakon ake praharang ake dirang ake biru yorno ake gede malake otak udah Banyuwangen iki nek ora dijogeti cara Banyuwangenan ya kurang pas ya, Nok. Ya heeh, engko nduk Okva iso. Mergo kuwi lulusan tari isi Surakarta. Heeh. Coba diaturke gerajakan Banyuwangi. Oh, ngono. Ah, monggo Pak BPD, Mas Arif. Ya heeh. Yo, diaturke yuk, dados.
tiga. Oh. Sisiran alam nikah asli yang Raina piangi sing tau sakti lanang ambek mangan gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir Yo, satu. bisik-bisik semayanan mantri janji 25. Pikiran ambek gandengan gendeng asri Banyuwangian sisiran ambek Wis marem no. Ya nggih tombo kesel Pak BPD. Ya Mas Arif, Ya ngestake dawuh ya sak mampu-mampune awake dhewe ya dipinangkani ya nek waton awake dhewe bisa lan ana wektune. Wah, ngono ya iki mau sing disuwun Pak Camat Bukit Berbunga iki gamelan iso apa ora kanca-kanca iki? Saged nggih? Iso ya? Nah ya coba. Bukit Berbunga. Ya. Ya, diaturke, Ya engko nek enek kecere nyuwun pangapura ya selawase lho lagi iki lho ngangge lagu Bukit Berbunga ning sing ngiringi gamelan. Oh, ngono iso. Iso kanca-kanca ki super cerdas. Oh, ngono ya ya. Estake dawuh. Sing nembang sapa? Wiwi. Ya. Iki rondone Wijolaras Indonesia. Oh, ngono ya. Ya. Anu apal ora? Prima apal mboten? Bukit Berbunga. Mboten. Oh iya kuwi cah saiki kok prima kuwi kok. Wah, ngono amula ya. Butuhi to, Pak? Butuhi. Butuhi engko. Oh. Panganan ki lek enak dhewe engko dipangan kari dhewe. Lah aku berarti ora enak nek dhisik. Ora enak kowe dudu tekku kok. Ora didilat sithik ya. Coba aku tak pengen krungu nek musik aku wis krungu ning Gandeng Priyayi Madiun kuwi nek dikai musik ya ora kersa. Oh ngono ya klasik ya senengane. Boleh tembang-tembang sekarang ning tetep nggunakake karo gamelan. Oh ngono ya klebu Mas Joko Pilang Kenceng. Kuwi senengane ya klasik, Mbah Pir ki ya senengane ya klasik. Ya Lagune modern oleh ning aja nggunakne alat musik sak liyane gamelan. Oh ngono ya. Ya.
Bukit berbunga. Ayo coba tak pengen krungu aku kaya ngapa. Yo, mangga. Monggo Pak Camat Sugeng midhangetaken yuk. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Mentari tenggelam
Di sana kita selalu datang berdua, hidup kita bunga, hidup kita bunga. Luar biasa. Menika Pak Camat sampun kula aturaken pamundhutipun. Wah, tanpa kecer ya. Wah, kanca-kanca. Wah, tenan. Ya, ya ngesoke dawuh. Wah, iki anu apa jenenge iki terima kasih kanggo sapa? Njare Pak Lurah, Mas Anton. Ya. Mau aku request supaya ditambahi gensete tambah siji mergo sone dhewe iki tambah power, nyatane disembadani mula sound sistemnya juga luar biasa. Oh, ngono ya, Nok. Ya, heeh. Ya, heeh. Dadi kekuatane nggon sound system kuwi uga gumantung ana setrume. Nek setrume ora kuat kaya winginane ndek kapan kae wis ora muni sone dhewe. Ya, heeh. Mergo bil ngap kabeh. Ya. Ya. Ya iki gilirane Genduk Prima sing bar lulus SMA no. Oh, ngono ya. Lulus SMA iki generasi Z. Utawa Gen Z cah saiki. Oh, ngono ya. Ya, Yong ya diaturi nembang karo duet no iki akeh sing do komentar ana ing YouTube supaya Mas Ardi supaya tampil duet dengan Mbak Prima. Wah, ngono Ardi ya. Ngono Ardi tampil do ngono komentare. Wah, ngono ya. Iki idolane mamak se-Indonesia. Wah, ngono ya. Ya Ledi. Duete karo Mambengi kan duete karo Manuhara. Iki genti karo Prima. Ya, ya. Iki Janokone Dwi Jalaras Indonesia. Iki tenan. Ya. Yo, Le, cah bagus. Mrene Le. Kono nggon saron ganti tabuh karo Pak Pung. Ya. Ya, ora apa-apa. Ya. Ngono. Ayo Le, Nduk, tak anu ngadeka. Ya. Wong duet kayak bebas. Oh, ngono. Lagune apa? Ya sing Ardi apa? Oh, ngono. Ya. Zaman saiki. Iki bocah-bocah zaman saiki. Ya. Idolane mak-mak Indonesia iki Mas Ardi. Oh, ya. Nggih, Pak. Siap ya? Cak bagus. Iki sementara duete karo Primase mewakili. Makili sinten, Pak? Makili sinten? Ya, makili sapa-sapa kena. Ya. Salam kanggo mama Indonesia yang ada di live streaming Dwi Jalaras Indonesia iki 2500 pasang mata Lady. Ayo salam kanggo mama Indonesia. Ibu-ibu semuanya. Selamat menyaksikan untuk semua mawar yang ada di YouTube maupun di lokasi. Di lokasi, nggih. Sugeng midhangetaken. Aku mau arep takon apa lali malam. Ya golek kelingan takon. Ya. Lagune apa? Mas Ardi. Ayang-ayang. Wani ya ayang-ayang. Wah, lah iki lagu saiki iki. Ya, coba mau awan diacungi jempol ngopo karo Pak Lurah, Pak Yatno, Pak BPD dalange awan mau juga luar biasa. Oh, dalang awan. Mas Kasih Haryono. Tepuk tangan buat Mas Kasih. Moga Mas Kasih jumeneng Mas Kasih. Jumeneng Mas Kasih. Menika dalangipun siang kala mau wah luar biasa. Tos Klaten menika para bapak-bapak ibu-ibu. Ya. Mayang apa mayang? Ya. Angger metu saka Klaten ki nek rumah sakit apik-apik. Lah iya becik-becik. Sing ngendang kuwi Mas Eka Widodo Klaten. Ardi ki ya saka Klaten. Niken Salindri kae. Kae asine darah Klaten kok. Oh, ngono mergo bapake Pak Gondo Supono kuwi asli Klaten. Oh, Jawa Tengah. Iya. Weh, luar biasa. Aku ki jane ya Blitar nek aku, ora Klaten. Iya. Ya dalang-dalang Indonesia iki sing terkenal ya
saka Klaten lho, Yung. Apa iya? Heeh. Mbah Narto Sabda ki asli saka Wedi Klaten. Ki Haji Anom Surata kuwi ya saka Juwiring Klaten. Almarhum Ki Warsena Sleng kuwi ya saka Juwiring Klaten. Oh ngono. Ya heeh. Ki uga tak aturke Pakde Anom Surata, Pakde sugeng midhangetaken. Kula kirimi lagu sing mat-matan nggih menika Ladrang Ayang-ayang. Pakde Anom, wingi WC karo aku oleh mayang ki aku dikirimi lagu to, Le. Nggih, Pakde. Ya. Monggo, ayang-ayang dipun aturaken Mas Ardi dengan Mbak Prima. Yuk, dados. Mikir ditambahi lan dicedhake Le, Di. Ya. Kadang rasane ati kangen sengiting riyan hanyawa aku kowe laku katresnan termasuk Terima kasih ya Mas Ardi. Nah,
Wis marem lek weruh rupamu ning nggon streaming YouTube iki Mama Indonesia wis marem. Oh, ngono ya. Heeh. Ini Pak, ngoten nuwun. Ora ana sing cemburu to, Di iki, Di. Di. Nek duet karo Prima ora ana sing cemburu to? Sinten, Pak? Wah, lah mbok menawa eneng. Mboten enten nggih? Mboten enten. Wah, bebas mawon nek di panggung iki untuk kepentingan panggung ya toh. Nggih. Terima kasih, terima kasih. Ya, ya. Mau enek Niken Salindri ya duwete meni karo Niken Salindri. Lah ya. Gandeng eneke Niken Prima ya wis. Ya. Oh, ngono. Ya, ya. Ya, ngestoke dawuh. Sing penting ora gampang kleru tampa no. Oh, ngono. Dinikmati nek enek hiburan dinikmati. Bahwasanya situasi dan kondisi ini menentukan untuk panggung pentas. Oh, ngono ya. Ya, yang iya. Untuk hiburan aja. Oh, ngono ya. Jangan dimasukkan ke dalam hati dan jangan sampai baper. Oh, ngono. Ya. Kari piro sidene? Karek loro sing nembang sapa? Nduk Mayang Anjarsari kelawan Mbak utawa Bu Dwi Kurniawati. Oh, ngono. Ayo Nduk Dwi. Oh, ngono. Ayo Nduk Dwi karo Mbak Mayang. Oh, ngono. Ya. Nalika aku urung rabi dhisik karo Bu Dwi, lek ku nyeluk Nduk, Nduk. Oh, ngono. Nduk, pangku Mas Nduk aku yang ngono. Iya. Oh, ngono. Biyen ATM kok. ATM iki apa? Adik tapi mesra. Oh, ngono. Ya. Lagune cara Banyuwangenan. Oh, Banyuwangen. Ning aku njaluk balungane digarap balungan Bali. Oh, ngono ya. Ana ya. Engko beda rasane karo gerajakan Banyuwangi mau no. Oh, ngono. Ya. Lagune Samatara Radio Nekne kanca-kanca Lara Sesigar. Oh, ngono. Go Banyuwangenan ya. Garapane pirang-pirang nek ngurur gamelan Bali. Heeh. Besok bakal rada prei iku gawe meneh. Oh, ngono. Ya. Pokoke kok lekas ditiru wong gawe neh. Cah cerdas kok. Oh, ngono. Ya. Ya. Coba kaya ngapa diaturke Lara Sesigar iki lagune wis ana no. Ning diaransemen karo sing ngasta kendang Mas dosen Sri Eko Widodo MSN. Oh, Mas Dalang Kasih Haryono Awan mau. Oh. Sok kapan-kapan lek nek awan genti sing ngendang ki ya kon dalang awan. Ngono, ya. Ya iso dalang kok natah ya iso. Oh, ngono. Ya. Bah, kaya apa? Yo, diaturke lagune Lara Sesigar garap Banyuwangenan gamelan Pulau Dewata. Yuk. Waktu kembiaran jawar mekar Yarani aku kangge sambil Pak Marsono bilang kenceng. Matur nuwun. Mas Nino Jakarta. Kaya-kaya hati Lara Sesigar Sapa wonge sing kantru-kantru Lara siji rasane sewu cinta suci kang sekabalan
Sapa wonge sing kandru-kandru lara siji rasane sewu bayangane ring krisi yang mabar di waktu kembang mawar mekar karena kita tambah cinta suci kang sing kaya-kaya siloro setikar sapa wonge sing kandru-kandru ora siji rasane sewu bayangane ring trisi kiwa kembang mawar digawa Sapa wonge sing kandru-kandru lara siji rasane sewu ring trisi kiwa kembang mawar digawa wong liya meski kudu eling sajroning urip Bangsa kudu eling